dipancing. Ternyata pitik niku nek kepengin anake netes kabeh, kepengin anake mentas kabeh, nyuwun ngapunten Pak, poso 21 dina dikroyok nggurem tetep dia tirakat, dioyak jago tetep tirakat. Engko nek wis anake netes kabeh, kau lihat bagaimana ayam merawat dan mendidik anaknya. Dia tidak akan melepas anaknya sebelum iso eker-eker golek pangan dhewe. Itulah hebatnya ayam, ora kaya awak dhewe. Ya anak perawan pipis cawik urung resike, ya apeli lanangan mboke menyek akhirnya. Itu nek ibarat menungso apa? Jangan kau lepaskan anakmu nek urung sarjana sik, urung cekel gawe sik, durung sukses sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Niki pun siap pengajian apa dereng? Saestu. Nggih, kripik gedang, kripik belo, sithik edang waton rata. Ngoten nggih. Kesting ringkes sing penting-penting. Pengajian kok kepengin ora keju. Nggih. Halo. Soale niki panggunge dhuwur kandhangake gedhuwur. Ngeten to nggih. Mula supaya jamaah ora keju, ora cegah, nggih pengajiane ampun suwe-suwe. Nggih to nggih. Pengajian niku nek kesuwen nggih lupute ngantuk gringgingen. Mula wonge ya wis lonjor awet mau. Wonge rada lemu pokoke. Oh kelemon nggih. Ngapuntenipun Bapak Ibu, kula teng dhuwur panggung ketoke rada gedhuwuren. Ngapuntenipun boten ateges ngirangi rasa hormat kula dhateng panjenengan ngeten nggih. Mengke nek kula pindah ngisor sing kono gak ketok kan eman-eman. Mubaleke kan apik. Ngaten nggih. Kula nyuwun ngapunten, monggo Bapak Ibu ngambali lan ngawali kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti. Kita sedaya pinaringan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah. Sami sehat nggih? Sami waras? Urip? Alhamdulillah. Tondo-tondone wong waras. Tondo-tondone wong waras niku titenane gampang. Nek entuk senek ndang entek. Dadi wonge waras. Mula sing seneke jek wutuh kuwi wonge rapati. Mboten namung guyon mawon nggih dingin kula nggih jek wutuh. Lah piye wong wayahe muni kok kei jeruk? Apa ya muni karo mangan jeruk kan ya ora patut. Tapi nek sakmene iki tak go mulih kan ya kesithiken. Kudune panitiane sing paham kan ngoten. Ngapuntenipun Gusti Allah anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya mboten nganggo mandeg tur ya ora tau ditung karo Gusti. Mula wajibe awak dhewe niku syukur dhateng Gusti Allah. Gen uripe awak dhewe ayem tentrem, dadi wong sing sugih. Halo. Jenengan kula niki nek ndonga dhateng Gusti Allah kepingine dadi wong sugih. Ning giliran ora entuk BLT jenengan nesu-nesu. Terus piye sing arep dadi wong sugih wong ora entuk BLT, wonge nesu-nesu kok. Wonge teko iki. Wonge ora, wonge manggone ngarep.
Wonge ngulati aku terus awet mau. Halo. Masuk nggih karep kula nggih. Gusti Allah anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya kathah sanget murgare awake iki kepiye nggone nampa peparinge Gusti Allah. Piye carane nggih syukur dhateng Gusti? Syukur sing paling penak paling gampang lesane gelem muni alhamdulillahi rabbil. Kinten-kinten piyai mriki saged mboten muni alhamdulillahi rabbil alamin? Saged mboten? Bisa apa ora? Bisa apa tidak? Ya sing semangat ngono lho kok pengajian kok guru. Nah ayo nek iso mengke sareng-sareng ngoten nggih. Sareng-sareng muni alhamdulillahi rabbil alamin. Sing banter kae malah turu sapa kae? Ayo dhe melek dhe, ayo pengajian tenanan iki. Tenanan iki nggih. Nyongko bar iki nggugah sing ngantuk. Nggugah sing ngantuk. Nggih, matur nuwun. Nggih. Kula tak mimik tolak angin sik nggih. Nggih, kula menyesuaikan. Kula nek pengajian dolati wong wedok-wedoken grogi kula. Kayak tuwek-tuwek sisan. Nggih. Panci mriki mboten enten wedokan sing rada enom itu mboten enten iki. Endi-endi. Allah kaya ngono kok enom kuwi lho. Wong enom kok ting jembembleh iki piye to? Bismillahirrahmanirrahim. Nggih niku penyemangat tok Di. Penyemangate ngoten niku. Nek kula ngoten iki rapati semangat tok. Lah tua-tua kok. Halo. Mboten niki namung guyon nggih Di nggih. Jenengan niku masyaallah enom, ayu. Tapi 20 tahun yang lalu. Monggo sareng-sareng sing rawuh niki muni alhamdulillahirabbil alamin ngoten nggih. Sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur, rezekine lumintu, rezekine pun kathah, tur ya barokah, nganti turah-turah, saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing wonge gur meneng ae ra gelem mune untune lara. Wonge krudunge seragaman. Setunggal kalih tiga. Alhamdulillahi rabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam sing sapa wonge gelem syukur marang peparing Gusti Allah yakin nikmate ditambah karo Gusti. Mula kula matur Bapak Ibu kepengin dadi wong sugih wa ardo bima qasamallahu takun agnanas. Kepengin dadi wong sugih ngakeh-ngakeh nggonmu syukur marang Gusti Allah. Perbanyaklah bersyukur kepada Allah, sibukkan dirimu untuk mensyukuri nikmat Gusti Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Ngakeh-ngakeh nggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat marang Gusti Allah. Aja malah diwalik. Kakean nggonmu sambat, kakean nggonmu berkeluh kesah, kowe nganti lali syukur marang Gusti Allah. Masuk? Cedhak napa mboten? Ayo disyukuri nikmate Gusti Allah. Nek kepengin dadi wong sugih. Sebab napa? Sugih wong ora mergo duwite akeh. Sugih wong ora mergo derajat pangkate dhuwur. Semono uga kosok wangsule, Pak. Diarani wong sing mlarat ora dupeh wong sing ra ndedit. Apa mbok kira sing nyekel mik iki ndedit? Lah nggih mula kula mangkat mriki Mbah Yai kan. Eman-eman lho De wong wis didhepe kok. Kan kula mriki garek goleki genepe. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Jadi banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Gunung Merbabu, Gunung Lawu, Gunung Merapi nyun ngapunten. Sedaya menika dipun dadosaken intan berlian diparingke dhateng panjenengan sedaya diwenehna dhateng panjenengan sedaya ning jenengan ra gelem nampa ra iso syukur marang Gusti Allah ya anane mur kurang karo kurang
Ambok dikeki pira wae to, diblonjo pira wae to, entek ra temonjo. Ya wong wedok-wedok kuwi. Kok. Ya. Diblonjo wonge ngulati aku terus kok. Diblonjo pira wae entek ra temonjo. Dijak urunan korbane gayane aku tak takon imamku dulu ya. Giliran blonjo tuku klambi tuku maneka warna rataren karo wong lanang. Gayane dina-dina mur COD-nan, dina-dina mur sopinan. Ya wong wedok-wedok kuwi diaturi kok. Sembarang kali sandangan ditukoni wis duwe sak tekruk lencung ngomong rong duwe klambi. Ana wong wedok kegiatan apa ya mesti seragaman. Arisan seragam, PKK yasinan, tahlilan, sholawatan, manakipan, pengajian, piknik, among tamu. Minggu esok jam 6 neng balai desa, oha, maju. Ya wong wedok-wedok kuwi. Diaturi kok. Tontonan wong lanang-lanang kuwi nganggo nyandang lho sak onone. Jagong ya kuwi, pengajian ya kuwi, yasinan ya kuwi. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Contoh lihat itu Pak tentara berdua itu, lihat beliau. Rata usalin. Ngapunten lewat tentara nggih. Ngapunten, Pak. Ya wis kuwi klambine kuwi terus. Sesuk-esuk lak yo kuwi. Mula diarani prajurit prasaja jujur tur irit. Tepuk tangan buat Pak tentara. Nggih, mbok kula ngeten iki jenengan padha kalih kula Pak tentara. Niki nggih namung sing akeh. Ngakek nggih panitia niku sing do kulino ngundang kula. Nggih nek mriki lagi ngundang pisan dadi kurang paham. Nggih nek kula niki ukurane XL. XL sesuk nek rene nek gen paham Mas. Iya aku XL nek sarunge ya paling BHS ngene iki Mas. Ana garek panitiane wani apa ora? Halo. Siap nggih. Ya nek siap sesuk diundang nah kan ngoten. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Syukur datang Gusti Allah gen dadi wong sing sugih. Ngoten nggih. Sebab apa? Kalau mau kula matur sugih wong ora dupeh, bondone akeh, derajat pangkate dhuwur. Mlarate wong ora dupeh wong sing ora duwe duit. Diarani wong sing sugih ya kuwi wong sing iso syukur marang Gusti Allah. Bagaimana kita bisa dan mampu menerima pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala, maka hidupmu akan nyaman, hidupmu akan bahagia, hidupmu bakal tenang, ayam tentrem nek wong Jawa. Oke? Sing nomor loro napa aja sok maido marang peparinge Gusti. Apapun yang Allah berikan kepada kita Ibu, Bapak disyukuri dine. Ojo sok kulino maido, mula terutama ibu-ibu di mana-mana saya menyampaikan kanggone wong wedok niki khusus please dok wong wedok dengarkan rungokkan niki penting. Nek wong lanang ora kali wong lanang iki boloku. Halo ngapunten Ibu, seberapapun dan apapun bentuknya ketika Allah memberikan nikmat kepada kita disyukuri. Jangan pernah terucap di lisanmu, jangan pernah terucap di mulutmu kalimat kok mung kaya ngene, kok mung sak ambokake kaya ngopo Gusti Allah paring nikmat ning slirane. Nek ini mulut munine kok mung sak mene, yakin ora bakalan cukup. Betul. Lah wong ngarepe wis muni kok mung sakmene, kok mung kaya ngene, yakin ora bakal cukup. Masuk? Masuk nggih?
Ning kanggone wong sing iso nampa peparinge Gusti Allah, iso syukur marang peparinge Gusti Allah, paribasan sego sak puluhan wedang sak cecepan kok gelem syukur iso nampa, yakin cukup. Iki aku asline aku ngomongin iki do paham ra to Mas asline. Kok kaya merlula lolo. Ngenyek piye? Masuk nggih Pak nggih. Masuk nggih Bu nggih. Tapi tolonglah disyukuri. Ingat suamimu sudah bekerja keras membanting tulang demi istri dan anak-anaknya. Mepe geger meres keringat. Dia berjuang mati-matian untuk mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Syukuri seberapapun yang suamimu berikan. Dong ora mesake bojomu ki mesak. Punten Pak jenengan mang mendel kula mawon sing ngomong. Ini suara hati seorang suami. Wong lanang ki nek ngekeki dit wong wedok los dikeke kabeh. Gendingan wong lanang njaluk 50.000 nggo tuku rokoke kakean cangkem. Ra rokok-rokokan marai boros, galo knalpot nganggur apa ya wong lanang kon ngemut knalpot. Ngono ki mbok yo mikir, oke? Pun jenengan mang mendel Pak, kula mawon sing ngomong. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Dong ora. Kasihan suamimu nek gur senengane rokok esgen pakmu kowe ngrokok sak kobonge cangkemmu ngono. Ora wong lanang ngudut mur mbok onek-onekke wae, mesakkan mereka. Dong ora. Nek gur wong lanang senengane rokoki ben. Oke? Hidup rokok. Hidup rokok. Hidup rokok. Tapi nggonku mau kok dong dikei. Iki panitiane piye iki? Ya, kok nek mulai ngoten ya. Nek wong lanang udut ora apa-apa ben. Nek gur wong lanang udut ngrokok mbok onek-onekke wae terus ngrokoke mandeg. Tapi ngapunten senengane dadi liya. Senengane dadi seneng wedokan. Yo pilih ndi kowe? Oh pilih wedokan monggo Pak, mungkin mboten napa-napa. Halo. Nggih, ngaten nggih Bu nggih. Ya apa yang Allah berikan disyukuri dinikmati. Ngoten nggih. Dong ora. Nek ngapunten Pak, kula nggih mboten bela jenengan, mboten bela wong wedok. Ya saiki wong lanang iki kudu sing los. Ngono. Angel lho, wong kene iki angel lho. Ngene nek kula ngeten lho Pak, jenenge wong wedok ki kebutuhane pirang-pirang, aja sok maido wong lanang blonjo pira entek ya ben wong memang kebutuhane wong wedok, oke? Oke, hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ngono, wong wedok ki kebutuhane pirang-pirang. Ngono. Dadi ya ngono. Dadi nek menurut saya ngapunten lho niki, menurut saya lho Pak niki kok kula bela wong wedok ora, tidak ada wanita matri itu ndak ada. Oke? Memang wanita itu kebutuhannya banyak, rungokno wong lanang-lanang kuwi. Ora ingah-ingi ngono. Wong lanang sing los. Ya, ngono tidak ada perempuan istri matri itu ndak ada menurut saya. Ngono lho saiki ngapunten Bu, jenengan sing kula omongke bener mboten? Nek wong wedok iki kepengin nyandang apik, kuwi wong wedok normal mboten? Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Nek wong lanang wong wedok kepengin anu lali lah wonge ngulati aku terus. Nek wong wedok kepengin perhiasan, pengen gelange gede, kalunge gede, wong wedok normal mboten? Rungokno wong lanang-lanang ora mbok gelangi karet wae. Wong wedok ya gen bahagia. Kepengin omahe apik, normal mboten? Kepengin duwe mobil, normal mboten? Ingat wahai laki-laki, istrimu bukanlah seorang istri yang matre. Kenapa istrimu kepengen bajunya gonta-ganti? Kenapa istrimu kepengen perhiasan? Rumahnya bagus, pengen dua mobil? Bukan karena istrimu matre. Istrimu hanya kepengen menunjukkan kepada orang lain bahwa suaminya hebat, suaminya sukses. Oke? Kowe meneng wae sing ngomong aku wae, ngono. Beres-beres.
Oh dosa kowe. Lho maksudnya niki gen padha-padha ngeten nggih Bu nggih. Wis pokoke nikmate Gusti Allah disyukuri rasa dipaidoni. Ngeten mawon nggih. Biar hidup kita bahagia. Yang ketiga napa Bu Pak? Jangan kos ojo sok kesuwen kowe nyawang tangga. Jangan kau sibuk menilai orang lain, ojo sok kowe seneng bijani tangga. Jangan kau sering melihat kenikmatan orang lain, jangan kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain. Karena kau sibuk menilai orang lain, karena kau sibuk melihat kenikmatan orang lain, sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Kowe nganti lali apa sing wis mbok duweni saat ini. Sebab apa kowe bijani tangga? Angelok Mas omongan karo wong kene. Aku nganti menggah-menggahi merdi. Ini kita. Pripun nggih? Masuk nggih Bu nggih. Karena apa Ibu? Nyuwun ngapunten, kalau kita sering melihat orang lain kita jadi lupa dengan apa yang sudah kita miliki. Keinginan kita jadi macam andai aku jadi orang kaya, andai tak usah pakai kerja. Masuk nggih Bapak Ibu nggih? Karena apa? Kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Tadi saya sempat dengar urip ki uang sinawa yang kita lihat belum tentu sesuai dengan kenyataan. Kono pancen gelange gede ya ben wong nyatane mur imitasi. Jenengan gelangan karet tapi nyatane malah asli karet gitu nggih. Lho ngono ki pakai logika. Masuk. Kono mobil anyar gonta-ganti ra ngerti om rentalan. Nggih. Lah iya toh. Bedino metu saka omah, esuk metu. Sore lagi mulih tasih gede-gede rumangsamu blonjo terus. Kak rumangsamu tibake dhek nek ning omah doyak-oyak mendling terus. Lah nggih mula monggo Bapak Ibu. Wis ora usah kesuwen nggone nonton tangga. Hidupmu gak akan nyaman. Apa yang kita miliki disyukuri, dinikmati, beres. Hidup itu dibikin simpel, Pak. Hidup itu dibikin simpel, Bu. Piye carane? Ngeleh madang. Ngantuk turu, kesel leren, pengen jajan sak mampune, pengen dolan selesai. Itulah hidup sederhana. Jangan nek basane Jawa apa Pak? Aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen sliramu urung gaduk, jiglok lara. Karena apa? Kita sering memaksakan keinginan kita, Pak, sehingga kita lupa dengan kebutuhan kita. Kita sering hidup kita itu gonjang-ganjing mergane apa? Tidak mampu dan tidak bisa membedakan mana kebutuhan, mana keinginan. Yang kita kedepankan apa? Wah, dan kecelok wong sugih, wong hebat. Kowe tuku maneka warna padahal kowe urung mampu, tapi kok paksakan. Wonge krasa, Pak, wonge meneng ae awit mau. Wonge mulai mikir, wonge mulai krasa. Urung wayahe tuku motor sing regane larang, misale Nmax 40 juta, nekat. Neng dealer modale KTP karo duit 2 juta. Mulai nggawa Nmax seneng tapi wulanane, Pak, ngelundake. Maka jangan kau paksakan. Masuk. Ojo mau apa mau? Gayuh perkara sing pancen durung gaduk. Nek kowe gaduk, kowe mampu, monggo. Giliran anak di SMP wis tukokke motor, wong tua rumangsa gagah nukokke motor anake. Giliran sesuk wayah kurban, anak berate kurban 50.000 kakean cangkem. Ning sekolahan-sekolahan iku lho, Bu. Pungutan liar di wong katanya gratis kok dimintai 50.000. Iki lak wong tua kene gesek. Es gen krasa sisan mumpung wonge teko dis gen. Es gen wonge selonjor ae mau pokoke. Ora usah diteko, ora usah diteko.
Kadang-kadang kene iki nyuwun ngapunten kok, Dik. Ngapunten. Dijak piknik. Jarine study tour neng Bali 1,5 juta, ora ana sing protes. Giliran kon tuku LKS 100.000 do kakean ngene. Mudeng no aku, guru kok. Masuk karo kula. Lah kita akan maju bagaimana teman-teman? Maka monggolah kita bedakan mana kebutuhan, mana keinginan. Kita kedepankan kebutuhan kita, jangan keinginan kita. Kowe rumangsa bangga anakmu sekolah SMP mbok tukokke motor. Ngapunten Pak Tentara, anak SMP sudah boleh nggak pakai motor? Belum boleh, ning wong tua bangga. Untuk usia anak SMP, motor itu kebutuhan apa keinginan? Lah iya nek ngene do waras no. Halo? Masuk mboten? Nah, monggo Bapak Ibu aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen awak dhewe durung gadik. Jumbuhkan ini bahasanya apa Pak? Menjumbuhkan piye Mas? Menyelaraskan nggih. Lah itu bahasanya menyesuaikan antarane pendapatan karo pengeluaran. Bisa diterima? Cetha? Nggih, bapak-bapak yang ngono pesan untuk laki-laki, rungokno wong lanang-lanang penting iki. Dadi ora wong wedok tok. Sing lanang yo ngapunten iki mbok menawa kono manfaate. Nek kepengin bojomu ketok ayu, aja kesuwen nyawang bojone tangga. Titik. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Ngopo kok bojomu ketok elek? Kowe kesuwen nyawang bojone tangga. Iya apa ora? Ora rumangsa bojomu luwih elek. Mergone apa? Bojone tanggamu ki perawatan. Mula nek kepengin bojomu ketok ayu ki yo. Nah, ngono sesasi pisani facialan, glowingan, skincarean ngono. Ora ndas tekan tungkak mur GP utok isine. Masuk. Wes pokoke syukur pertama syukur, nomor loro cepet mawon. Dugi jam pinten Mbah Yayi mriki niku? Wah, jam 12 nggih. Wah, modar tenan iki. Kan jam 12 tenan nggih. Nggih, liyane mubalik kula sing diundang mriki nggih enten sing kuat tekan jam tenan. Kuat nggih. Nek kula ora kuat tok. Lah nek kula niku anu ditergantung panitia. Panitiane wani apa ora. Oh, tiwas tak tekanke jam 12 tibake danane mepet. Wah. Mboten namung guyon mawon nggih Bapak Ibu nggih. Niki pengaji. Kok tibake gambarku ta iki? Wah, nek jenengan mirsani gambare karo asline apik pundi? Gambare apa asline? Ya wis kono nontono gambare, aku tak neng kene wae. Oh dosa kowe. Wis anu wis rasa digagas. Aku tak tekan kowe kono gen do nonton gambare kono nonton. Ora adro iki nek sak tanggapan mau pira le. Wis ora usah gagas kono wis gen kono teng nonton. Kono gen nonton gambare wae. Gen wis puas kowe. Ngerti ngono kuwi mau mbok sing asli rasa dikon rene. Mboten namung guyon mawon nggih nggih. Nggih pancen kula nggih ngrumangsani pancen sae gambare. Wes puas kowe. Nggih, nek asline kok jenggureng nggih Mas nggih. Aku ora ngerti rasane. Dicoba apa piye? Pengajian dalam rangka halal bihalal niki. Endi tulisane endi? Lah, halal bihalal. Pun saged maca nggih. Pun ketok nggih. Pun sedaya saged. Pun paham. Nggih, kadang sampun paham Bapak Ibu wong nonton tulisane kan intine halal bihalal to nggih. Nggih, sampun rampung cekap semanten Bapak Ibu. Nggih, kula teng ngisor mawon nggih, nunggu ndangake geduren ngoten. Dados ngeten Ibu, halal bihalal niki senajan to sawale pun telas tapi mboten masalah nggih Mbak Yayi nggih. Ndak masalah wong kula niku dikon napa mawon saged tok.
Ambok judule apa wae siap no. Ngene iki arep halal bihalal terus lho gelem kula. Ora masalah, sing penting kan Halo. Halal bihalal niku diawali poso ing wulan Ramadan. Pertanyaannya warga mriki kalau nggih sami siam. Sami sik tak condrone sik. Iki kene iki akeh sing ra poso iki sing lanang. Sing lanang akeh sing ra poso. Kayane ya kuplukan, wong nganggo kupluk. Kupluke ireng pokoke. Sing putih aman. Halo, mboten niki namung guyon mawon. Sapa poso, sapa ora poso sing ngerti mun awak dhewe karo Gusti. Sebab napa Bapak? Poso niku ibadah sirri. Ibadah ablu minallah. Sing gak ana wong liya ngerti kejaba awak dhewe. Nek salat, sapa salat karo ora salat ngerti. Masuk. Nek sapa poso, sapa ora poso, mboten enten sing ngerti. Wong nyatane nyun ngapun ora sithik, Pak. Wong ora melu poso, wong sing ora poso tapi melu buka bersama. Enten mboten? Enten, gayane melu laden. Tapi mboten poso. Wis kene. Wis kene aja mbok dute nganggo wis ngerti wong. Anggone rada mburi wonge. Yen wonge sarungan. Halo. Masuk nggih Bu nggih? Lah, fungsine napa awak dhewe kok dadak poso ing wulan Ramadan 1? Dinggo nglebur dosane awak dhewe marang Gusti Allah. Kata kuncine dosane menungso karo Gusti Allah. Kata kuncinya dipegang dulu. Dosane menungso karo Gusti Allah. Dasare napa? Man soma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Sing sapa wonge ketekan bulan Ramadan gelem poso, dasare iman marang Gusti Allah, ngarep-arep ridhone Gusti Allah, wabeh dosane marang Gusti Allah kei ngapura. Menawa ya ora ana sing amin apa piye ngono Mas. Ngejak jam 12 tapi dijak gentenan ra gelem. Masuk. Siapa sih manusia yang enggak punya dosa? Coba jenengan pirsani kula. Mang pirsani, Pak. Kados kula ngeten iki kira-kira nek menurut jenengan los dosane akeh napa sithik? Mas, ngene iki ora sengak, Mas. Ini iki nek bojoku nonton mesti nangis lho. Halo. Masuk nggih karo kula nggih? Ndak apa-apa, Bu. Kula mboten napa-napa. Pancen kula dosane akeh. Betul napa-napa kula tampa mawon. Atase mubalek, pengasuh pondok pesantren, guru agama, guru ngaji mawon dosane akeh. Lah kowe iki apa wong? Tapi ingat Bapak, tapi ingat Ibu, kita nggak usah khawatir. Ibarat dosa kita sebesar gunung Merbabu, gunung Merapi, gunung Lawu, itulah besar kita, dosa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyu lautan kayak diocok-ocok tadi untuk sebanyak itulah dosa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ingat Bapak, tapi ingat Ibu, kemaha ampunannya Allah itu lebih luas dibandingkan dengan banyaknya dosa yang telah kita lakukan. Bisa diterima? Cetha nggih? Mula kelawan awak dhewe poso ing wulan Ramadan, dosane awak dhewe karo Gusti Allah mendapatkan ampunan. Wis beres. Sing nomor loro, cepet mawon. Sing nomor loro, kenapa kita ini diperintahkan puasa? Gen awak dhewe dadi wong sing luwih apik. Cobi mang pirsani, nek tenggen kula lho nggih, nek mriki kula mboten ngerti. Nek tenggen kula niku sadurunge poso karo bar bakdo niku munine beda nek krungu adzan. Nek sadurunge poso kuwi munine yahene kok wis adzan. Nek poso apa nek malah wayah-wayah magrib munine apa? Yahene kok durung adzan. Wong wis peteng ora adzan to ki kan. Bisa diterima maksud saya? Niki sindiran alus. Ngapunten lho nggih. Maka apa yang terjadi? Wong ki nek gelem poso yakin berubah menjadi lebih baik. Sing ra tau ning masjid yakin Pak gelem ning masjid.
Sing ra tau salat, Pak, yakin Pak Ramadan poso gelem salat. Sing ra tau ngaji, buka Quran arang-arang, bahkan Quran hanya dijadikan simbol-simbol formalitas saja, tapi poso minimal one day one juz. Satu hari satu juz, gayane ngeneke khataman barang. Waduh, melewat dus. Nanti khataman. Masuk karo kula. Masuk mboten karo kula. Subuh ngapunten, masjid nyon ngapunten, biasane sepi. Ramadan salat ki nek ora salat jamaah kaya-kaya durung salat Ramadan kok. Salat niku khusyuke masyaallah, Pak. Angger salat kok wayah ngasar, takbire suwi. Allah. Oh. Oh. Soale karo ngampen ngeleh. Dadi gerakane pelan, rukuk pelan, sujud pelan, soale karo ngampet ngeleh. Nek ra poso salate minal ya'ya'anu wal kesusu. Masuk. Masuk nggih. Berubah menjadi lebih. Dan ingat Ibu, ingat Bapak, tidak hanya manusia nek gelem poso ki dadi apik. Pitik kuwi nek gelem poso, contoh pitik ngendok munine petok-petok nganti ndoke 15 kan leren ndoke, ngendoke kan leren. Saged bayangke do di pitik rata ki. Terus ngeten niki aku rada nyerak iki. Dadi pitik niku nek ngendok, lah wong jenengan ki tak jak aku ki tenanan kok gur ngenang ngene terus ki. Mbok respon iki sing nyenengke ngono lho. Halo. Terus ngeten Pak, apa yang saya sampaikan ini bener apa enggak? Pitik niku nek ngendok petok-petok. Betul. Mengke nek wis ngendoke 15 punjul saka 10 biasane wis ora ngendok alias angrem. Pitik ngerti arep angrem ki arep poso, sing jelehi sing duwe pitik. Ngerti pitik wis arep angrem kok dadak muni pitik rong dina kok ora ngendok. Dicekel cek jentikan diunggahe tancepke jelep. Pitik kaget. Ogo tok kan ngoten. Pitike nganti muni-muni ogo tok ngoten niku. Lah kok sesuk wis ora ngendok wong pitik nyatane arep angrem kok ditiliki meneh hari kedua celep pitik nesu pekok ngoten niku. Halo. Pitik niku nek kepengin anake mentas kabeh. Pitik niku nek kepengin anake netes kabeh, apa yang dilakukan, Pak? Poso 3 jemulah 21 dina, Pak. Dan posone pitik kuwi abot tinimbang posone menungso. Ngapunten niki perbandingan nggih. Nek pitik niku angrem, nek menurut kula nek kaya menungso meteng tuwa. Wong wis awayahe arep metu anak elak ngoten lho. Jenengan mang pirsani, pitik niku anggar wis meteng tuwa alias angrem, enten mboten pitik gelem dikawin. Kula tekone namung niku lho nggih. Ayo, saya tak baleni sik. Ngapa? Aku tekone pitik iki lho. Iki posone pitik. Pitik niku nek gelem poso, kepengin anake netes kabeh. Jenengan pirsani, Pak. Wonten critane mboten? Pitik angrem dikawin pitik jago gelem. Ndak ada. Wis seliyane pikiran dhewe ngoten nggih, maksud kula paham nggih. Maksud nggih, Pak nggih. Lah tapi nek wong meteng tuwa mancing-mancing mbahmu kuwi. Kowe dosa dhek. Kaya iwak ae dipancing. Ternyata pitik niku nek kepengin anake netes kabeh, kepengin anake mentas kabeh, nyun ngapunten Pak, poso 21 dina, dikroyok nggurem tetep dia tirakat, dioyak jago tetep tirakat. Engko nek wis anake netes kabeh, kau lihat bagaimana ayah merawat dan mendidik anaknya. Dia tidak akan melepas anaknya sebelum iso eker-eker golek pangan dhewe.
Itulah hebatnya hayam, ora kaya awak dhewe. Ya anak perawan pipis cawik urung resike, ya apeli lanangan mboke menyek akhirnya. Itu nek ibarat menungso apa? Jangan kau lepaskan anakmu nek urung sarjana sik, urung cekel gawe sik, durung sukses sik. Ngono. Bocah jek sekolah diapeli lanangan, "Tante, Siti ada tante. Siti mau saya ajak ke alun-alun boleh tante." Ayo nek ngono ki piye jakmu? Nek nganti boleh berarti jenengan wis geseh. Rusak bocah sakniki. Karena bocah sakniki anggere ngomong aku cinta padamu minal ndasu lasikulum mesti tau dicekel. Ngerti no aku. Masuk nglakoni piye? Kowe dosa kowe, De. Alumni. Mas bagian kene iki syutingan Mas iki, Mas. Serak cah gading iki lho, Mas. Jenengan pun sepuh-sepuh lho, De. Halo. Terus ana wong tua muni ngene, "Ya Ling, hati-hati mulai aja wengi-wengi." Jenengan ngomong hati-hati niku dimanfaatkan oleh anak-anak jenengan, anak zaman sekarang. Jenengan ngomong hati-hati anakmu do tuku kondom. Loh, ngapunten, Mbak. Zaman sekarang Bapak Ibu, kau buka HP ini putrane jenengan. Gambare macam-macam. Saya juga seorang guru sok merahasia HP, ngeri zaman sekarang itu, Bu. Nah, ngelok Mas omongan karo ngene. Lah nggih, Ibu. Masuk nggih karo kula nggih. Zamane zaman kemajuan, adik model-model polahe nom-noman, ora sing Joko ora sing prawan, metu kongong ado ugal-ugal-ugalan, pamite jare neng sekolahan tapi jebule do malah pacaran asyik. Ora ngerti buju ing setan, lah kok ngerti wis 3 wulan. Alhamdulillah. Oh. Angel kok, Mas. Lanang karo wadon manggon jejer senggal senggol kaya Pak jawab kok. Ngono iku dosa nurut cara, aja diterusno yen durung di selawat. وسلم دائما على مدى صل وسلم دائما على مدى والآل والأصحاب ما قد وعدا والآل والأصحاب ما قد وعدا وسلم دائما على مدى صل وسلم دائما على مدى والآل والأصحاب ما قد وعدا والآل والأصحاب ما قد وعدا. Sayyidina Muhammad. Dadi nek jenengan perhatikan, Bu, kewan wae nek gelem poso dadine apik. Ula niku nek kepengin kulite malih apik, poso terus nglungsungi kulite lembut menjadi lebih indah, lebih cerah. Betul. Jangkrik kuwi nek kepengin dadi jangkit jeliteng napa jerabang, dheke poso. Engko nek poso nglungsungi kulite berubah dadi lebih baik. Masuk. Ora beda uler niku kadang-kadang sifatnya dumunung ning atine awak dhewe. Uler niku sifatnya ana 3, 1 njijiki, 2 gateli, 3 ngrusak. Awak dhewe kadang-kadang duweni sifat 3 niku njijiki. Perilaku kita, sikap kita kadang-kadang lebih hina daripada
binatang. Jenengan wis tau krungu berita ana wedhus gendaan ngrebut bojone kancane. Enten mboten? Ning nek menungso lho meneng kabeh kok. Kok mboten enten mak mergo isih pengajian to, Dede. Masuk mboten karo kula? Masuk nggih? Ini kadang-kadang sifat kita, perilaku kita lebih hina daripada maka ada kalimat apa nih kok? Tsumma radadnahu asfalasan. Kemudian Allah akan kembalikan manusia itu lebih hina daripada binatang. Naudzubillah min. Yang kedua Pak, gak teli. Omongannya ki gak teli. Senengane nyindir-nyindir, senengane nyemoni, senengane gibah, ngerasani. Nang kabeh berarti Mas. Omongane kono ditekake kene, omongane kene. Oh, ditambah tae wong tumbak cucukan kok, Dik. Enten mboten model ngoten niku? Enten. Ngapunten nih, wis ora usah dadak tak omongke wong wedok pokoke. Halo, apa enak wong lanang kok tumbak cucukane lanangan apa? Enten to sakniki? Oh, padha nggih. Lho padha no, Pak. Halo. Sing nomor 3 napa ngrusak tali peseduluran karo sedulur dhewe grejekan mergo apa? Mergo dianggap bagiane warisan kacek sekilan rongkilan rapodo. Sedulur dadi musuh. Mula nganti ana ibarat zaman sakniki niku sedulur ki kaya bal. Pirsa bal, Mbah Yayi? Bal kuwi nek adoh doyak. Nek wis serak ditendang. Niku lak model wong sakniki nek lagi butuhe parane. Urusan warisan minggato. Naudzubillah min. Tapi ingat sejelek apapun uler kuwi nek gelem poso, 3 sifat niki hilang. Ular kok gelem poso, 3 sifat ini yang menjijikkan, yang gateli, yang merusak, hilang. Masuk. Mengke nek posone mari berubah penampilannya, berubah warnanya, berubah sikapnya, perilakunya, berubah jenenge kupu-kupu. Niku sing sapa niku Mang foto Mas. Nggih, Pak sapa iki jenenge Pak sapa iki? Hah? Sing bayari kula. Oh lah sing bayari kan Mas, berarti wonge apik Mas. Lah sing bayari aku kok. Nggih mboten napa-napa Den. Jenengan tutuke mawon mboten napa-napa. Jenengan sing bayari kula kok pun. Pun mboten napa-napa nek khusus jenengan bebas. Halo. Endrong niku nek sudah selesai puasanya kaya menungso prilakune. Jenengan pirsani, nek wis rampung terus dadi kupu-kupu. Mencok rene, sekecil apapun dahan ranting kok diencoki kupu ra mungkin sempal. Jenengan bar poso mari bakdo. Bar salat Idul Fitri silaturahim ning omahe kene mencok rene monggo katuran pinarak dahar sak wontenipun tidak mencari kesalahan orang lain tapi yang dicari kesalahan ora bikin rusak ora bikin masalah. Mari kene rampung mencok ning omahe kono genti monggo katuran pinarak sak wontenipun dipun dahar dipun unjuk yang dicari bukan kesalahan orang lain tapi kesalahannya sendiri. Masuk mboten? Mencok sak paran-paran sekecil apapun dahan ranting yang dihinggapi kupu yang telah puasa dia tidak bikin rusak. Kaya awak dhewe bar poso dolan ning ngene sapa wae silaturahim ning ngene sapa ora gawe masalah. Karena apa? Tidak mencari kesalahan orang lain yang dicari kesalahan sendiri. Apa nek wong bakdo kok ngelokke wong liya salah. Ambok tuweke kaya ngapa semono gua aku dadi wong lutu oleh akeh. Salah. Masuk. Ini kali bu nganti ana tembange kupu kuwi tak ancupe mong lakumu megal hangisin mbok yo. Wong garek nyalahke gampang kok Dede.
dijak nembang bareng lho lak bareng. Salah mentok. Lah rumangsamu nek mentok karo kupu kekancan ora itu. Masuk. Bisa diterima ibarat saya tadi, Pak. Seperti itulah puasa menjadikan manusia lebih. Nek carane nggon pewayangan kaya Raden Gatotkaca lair ning alam donya urip anu. Kula nek anu ngelak ngeten iki ya. Kula tak mimik sik. Susu kok. Kula nek susu seneng. Nggih. Kula nek arep mimik susu tutupe tak buka sik ya. Nek bar kuwi terus susune tak cekel terus tak ubeng-ubengke ngene. Oh dosa kowe. Bar kuwi terus tak mimik. Ayo Mas disuting Mas rada diyum susune gen ketok gedhe Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kula nek susu seneng kok, Deh. Ya lagi ning kene iki aku ngombe susu diguyu ya ning kene iki. Padahal kula niku nek ning omah ngombe susu bojo kula malah merem lho. Kowe iki do ngopo? Halo. Ngapunten nggih Bapak nggih. Ngapunten Mbah Yai kula niku Pak Tentara ngapunten. Kula nek susu pancen seneng. Tapi nggih pengalaman kula tadi kula niku kan pernah ngisi pengajian ngeten iki disukani susu setunggal ngeten iki. Kula mantuk niku miring-miring ngeten iki to. Ngeten-ngeten iki. Tapi kula cerita mriko lho nggih, mboten teng mriki. Lah terus oh tibake susune mung siji aku. Nek loro kula saged jejeg ngeten loro kok. Kene mur siji. Iki miring-miring ngeten. Tapi nggih pun nate lho Dek dikeki susu siji ngeten tapi gedhe ora cilik ngene iki gedhe niku. 2 literan niku. Bareng tak ombe niku to Mbah. Tak entekke kok tekan omah gumoh to kula mak globok niku. Terus bojo kula ya Allah ya tuwekan kok gumoh susu. Niki selingan nggih Bu nggih. Raden Gatotkaca lair ning alam donya elek rupa. Sirahe botak kulite ireng kados kula. Puas kowe. Halo, bathuke nonong, mripate. Irunge. Cangkeme. Nek ngelek-elek wong kok gampange iki lho. Ngantos ramane Raden Werkudara ki ora percaya kok anakku eleke kaya ngene. Mas, aku mau merguyon Mas ra tenanan Mas. Malah nek ngene iki engko ra wis no. Hah? Oh ya Allah, aku mau merguyon kok ya. Ora tenanan lho. Pripun? Oh nggih, yen mboten doyong nggih. Oke. Mau tekan ngendi mau? Ngapunten ngantos ramanipun Raden Werkudara ki ora percaya anakku kok eleke kaya ngene. Padahal bapake jenengan ngerti nggon crita pewayangan Raden Werkudara kuwi Raden anu. Piyayine gedhe dhuwur, bagus, ganteng kados kula ngeten iki. Terus akhirnya napa Pak? Dipasrahke ning para dewa diunggahke ning kayangan dicemplungke ning kawah Candra. Lah poso Ramadan bulan Ramadan ini kawah Candra dimukane kanggo namanya tarbiyatul Islam. Pusakane para dewa dicemplungke ning kawah Candra dimuka ana tumbak, ana panah, ana keris. Apa nih Mas? Ladeng gapit. Lah nek kanggone awak dhewe ana sakjroning wulan Ramadan pusakane para nabi, pusakane para rasul ditancepke ning dodone awak dhewe. Ana pusaka sabar, ana pusaka melek wengi, zikir wengi, ngeleh,
maca Quran ditancepke ning dodone awak dhewe. Mentas saking kawah Candra Dimuka Raden Gatotkaca dadi satriya kang utama bagus kados kula. Oh. Cara masuk nggih. Kok Mbah Kakung jenengan sing ngisi mawon. Sekti mandraguna ora tedas tapal paluning pandai iso mabur. Karena apa? La'allakum tattaqun. Nek wong wis duwe predikat la'allakum tattaqun wis ora kena anune. Dadi wis dadi wong sekti ngoten Mbah Yayi nggih. Wong duwe gelare la'allakum tattaqun kok wis digodha ayo rasa ning masjid, tetep ning masjid, ayo rasa pengajian, tetep pengajian. Iki wis mapan ngono lho. Lah nggih. Angelok Mas omongan karo wong kene iki Mas. Masuk nggih karo kula nggih. Puasa merubah manusia menjadi lebih baik. Monggo jenengan sing nyandaki piyambak, lah sak bare poso monggo jenengan candaki. Aku wis dadi wong apik tenan apa urung? Tetap sholat jamaah napa mboten kan ngoten. Nek jenengan tetap sholat berjamaah berarti posone jenengan berhasil. Neng kok nyon ngapunten posone rampung kok ya ning masjide rampung, ngajine rampung nggih berarti jenengan mboten lolos. Masuk. Kula nyon ngapunten Mbah Yayi teng pundi-pundi kula matur nek bur masjid rame, masjid makmur ndak poso ki rasa mbok critake. Kuwi ngendi wae padha. Kula teng pundi-pundi ngeten mature Mbah Yayi nek kira-kira masjid ki sak njabane Ramadan ra iso dimakmurke didol mawon. Loh, wong awak dhewe ki wani gawe masjid punya tanggung jawab untuk memakmurkan ngoten lho. Maksud saya seperti itu. Mula masjid ki supaya rame piye? Bikin masjid menyenangkan, jangan menakutkan. Dimanage yang bagus. Para takmir, para imam jangan hanya sekedar bangga kalau masjidnya, musolanya, infaknya banyak tapi jamaahnya sedikit. Karena banyak sekarang ini pengurus masjid luwih khawatir kehilangan duit infak daripada randi jamaah. Mula dhek nek ngetokke duit awel. Metune angel. Ning nek jamaah ra ono, biasa ben sing penting infake akeh iki sudah enggak akan berkembang masjidmu. Wonge meneng ae. Masuk. Kalau saya simpel itu uangnya umat kembalikan untuk kepentingan umat, entek ya wis ra masalah wong kuwi dite umat kok. Untuk kemakmuran masjid kenapa tidak? Nggo pengajian monggo, yasinan monggo, tahlilan monggo. Kok prinsipe duit masjid hanya untuk pembangunan? Masjidmu wis kaya ngono apike. Sing arep mbok dandani apa ning meneh? Yang sekarang didandani apa? Mental spiritual jamaahmu. Kang kok ndak gumon. Nggih ben dicurigi bojo dicuri gawe bojo kula. Pas gumoh niku kok susu rondo ya ngono. Delalah konangan dede aku. Aku yang ngomong ki rondo Bang Sri aku ngono. Iki lak Bang Sri to, Mas. Mula rada amis. Aku yang ngomong cerak laut. Halo. Masuk nggih Pak nggih. Masjidnya supaya makmur, yang dibangun jangan hanya fisiknya saja, mentalnya jamaah dibangun. Yang kedua apa? Gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Jadi neng masjid ini digawe seneng ora medeni. Pakai mlebu masjid itu tulisannya dilarang tidur di masjid, wis gesek, wis masjid itu ora bakalan makmur. Karena sudah angker sih. Turun neng masjid tok ra itu lho. Kalau mereka para nyon ngapunten para musafir hanya sekedar untuk gleyeh Pak, menghilangkan lelah apa ndak boleh Pak, kasihan mereka. Syukur dicepai bantal. Ngapunten Mbah Yayi, kalau jenengan pireng di Yogyakarta itu kan ada masjid namanya apa Mbah Yayi? Lah, itu manajemennya bagus. Lah, monggo. Kok nanti tidak mereka? Lah jenengan ya paham janen
pengelolaannya bagaimana. Jadi masjid ini dibikin menyenangkan. Ojo malah wedeni sing khotbah ceritane neraka terus. Neraka. Bid'ah. Uropat. Berarti jamaah iki nang kono iki ndredeg tok ngene iki. Para imam, para takmir kula nderek matur, kowe rasah crita neraka ki panase kaya ngapa jamaah ki wis mudeng nek neraka ki panas. Maka apa Mbah Yai? Ketika kau berkhotib, ketika kau berkultum, berceramah di masjid, jangan pernah kau bercerita tentang panasnya api neraka. Tapi kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Jamaahmu seneng, derek seneng Pak D, sampun kersa tidak masjid mugi saged istiqomah. Salat berjamaah teng masjid niku kanggone wong lanang jengben dicawisi swarga namanya swarga Firdaus. Ana sakjroning swarga Firdaus kanggone wong lanang dicawisi widodari cacahe 70. Ayu-ayu ra ngene iki. Mluntuh. Wati seneng nang masjid ki seneng swarga. Ngono. Ora neraka. Yang ketiga apa? Mudahkan jamaahmu, jangan kau persulit. Makmummu iki lemah-lemah. Kowe nek ngimami suratmu rasa dawa-dawa. Geblak kabeh makmum. Sing gampang-gampang wae ngono lho, kira-kira nek gampang ki awak dhewe nek lali mburi sono sing benerke. Bayane dawa-dawa tekan tengah dalan lali wama. Makmume mur lolo. Ki wamane dikeki sing ngendi ki? Masuk. Mudahkan termasuk khutbah Jumat jangan terlalu lama, jangan lama-lama Mbah Yai, jangan lama-lama Pak Imam, Pak Takmir. Karena apa? Mereka sholat Jumat pergi ke masjid di sela-sela mereka waktu istirahat bekerja. Jangan kau habiskan untuk khutbah tok. Khutbah nek rung jam 1 seprapat durung medhuk. Ngono nek khutbah mak kantar-kantar, ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman, mari kita tegakkan. Wong jamaahmu ki micek kabeh kok sing diarep ditegakke opone? Ayo rata-rata mang pirsani Pak khotbah kok punjul 15 menit, yakin jamaahmu ngene kabeh. Lah iya, iki kok malah tekan ngendi-endi to Ki? Wong halal bihalal kok malah tekan ndi to Ki? Ora masalah wong halal bihalale jane ya wis. Salasun man kuna fi hasaballah hisaban yasiran. Ana 3 perkara nek awak desa nglakoni 3 perkara iki dijamin munggah swarga. Hubungane menungso kalih menungso nek mau menungso karo Gusti Allah. Yang pertama tu'timan haramaka. Urip ning alam dunya dadi wong sing lumrah karo tanggamu, seneng tetulung, gentian, dana driyah paweweh, seneng sedekah, seneng dana driyah pirsa. Nyah nyoh saksok ya yu aja util-util. Urip ning alam donya pisane celukane mbok dinggutil. Lah wong amalan pelemah wae dadak dibrongsongi ngopo? Lha saking utile to, Dik. Urusan pelem lho dadak dibuntel iki ngopo? Ngono dadak muni anu ade mriki niku codote celutak-celutak lho kok kowe ngarani tanggamu codot iki lho. Masuk. Mula seneng tetulung, seneng dana driyah. Wong Jawa jibueng Jawane. Nek cara nek Islam kan seneng sedekah. Tembunge para wali songo, dakwaning tanah Jawa ora kerep nganggo basa Arab, nganggo basa Jawa. Masjid gede jenenge Masjid Agung. Sedekah ya dana driyah, paweweh, kondangan, bancaan lan liya-liyane. Masuk mriki jek enten. Tutukan. Apik niku. Sing ra gelem lak wong util-util kuwi. Wis los engko ndak wonge krasa. Wonge cerak-cagak kok. Sing nomor 2 apa? Watasilu amang koto angka kenceng nonggonmu ngeraketke tali paseduluran. Kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Kowe nek silaturahim kaya tangan loro iki. Tangan loro iki nek silaturahim saawak ra tau nyirik. Kabeh ditekani, ora nyirik. Neng warga kene ndi warga to sing rong tau tak tekani, sing rong tau tak api.
tangan ki udunen, gatelan, boreken, mlenyok tangan mesti mara. Betul. Seko kepala ibaratnya pejabat apik, wong sugih apik, wong sedengan apik, wong elek yo apik iki. Ayo arep ngomong apa kowe? Padake mu balik pekok wae. Ngapunten lho Mbah Yayi. Maka urip ning alam donya aja dumeh. Jangan kau bangga-banggakan harta bendamu yang saat ini kau miliki. Jangan kau bangga-banggakan derajat pangkatmu yang saat ini kau pakai. Ingat semuanya itu hanya titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kau menghinakan orang yang kau anggap paling bodoh, paling pekok di tempat ini. Masuk. Maka dengan adanya silaturahim, Pak, saya titip paling jangan pernah kau hinakan siapapun di antara kalian. Walaupun itu orang bodoh, orang miskin, wong sing paling pekok, jangan pernah kau hinakan. Karena apa? Ojo-ojo mulya nek iki mergo wong pekok-pekok. Nah, contohnya iki, masang panggung iki, wong sugih gelem ngusung panggung ini iki. Paling mur dudang-duding. Kayak kira bener iki ngono. Sing gelem nata ya Kurawa-Kurawa kuwi. Masuk. Maka jangan pernah kau hinakan. Termasuk tadi bagian tubuh mana yang belum pernah kau tekani, yang kau anggap paling menjijikan pun tangan tetap datang, yang kau anggap paling kecing pun tangan tetap datang. Masuk. Niki pelajaran penting, Pak. Saya rodok serius ini. Ya jangan nyek silet kowe. Ya jangan nyek wong melarat kowe. Nek nganti tangan iki moh moro rene, cobanen rong dina kobat kowe. Ambok kowe ayu kaya ngapa dandanmu pupur 3 cm, minyak wangi 3 botol. Iki ra tau mbok cawiki. Lha ngapunten Mbah Yayi kula ning ngomong los. Kobat kowe. Ana sing ora aku nek warni sing arep ngene-ngene. Ayo Mas, disute Mas. Ayo cobanen kowe ngene-ngene kowe. 3 dina mlecet silitmu kowe. Sekian kalau nek ngomong los ade. Artinya apa? Jangan pernah kau menghinakan siapapun. Masuk. Siapapun di antara kita di hadapan Allah sama, teman-teman. Ojo dumeh kowe. Ojo dumeh saat ini kowe kederajatan, kepangkatan, kowe dadi wong sugih. Semua ada masanya. Sugih ki patute paling pol 30 tahun. Bar niku pun boten patut. Sugih kena nek tuwa wis ora patut. Mbah Kakung yes mau pinten Mbah ya Kakung? Ngapunten Mbah Kakung, ya sebab pinten? 70. 74 tok jek urip iki. Sae niku Mbah jenengan. Lah nggih. Lho nek cara Nabi pinten? Lah iya kan wis kelebihan to. Iki Mbah Kakung niku nyon ngapunten duwe duit 50 juta kena mboten? Kena mboten? Kena. Tuku NMAX itu mboten? Itu. Ning mang coba numpak NMAX patut mboten? Lah iya. Semua itu ada masalah. Jabatan gonceng keno. Ayo, jabatan hanya pol 2 periode. Setelah itu, maka jangan kau bangga. Terakhir wa ta'fu amang dulamaka. Apa? Hati sing longgar, saling memaafkan. Ono perkara kena dirembuk, ojo egois. Masuk. Saling memaafkan. Tidak ada manusia yang masuk ibu nggih. 1 tolong menolong, 2 silatu, 3 saling memaafkan. Karo Gusti Allah mendapatkan ampunan, sesama manusia saling memaafkan. Kita berhak mendapatkan gelar Idul Fitri. Kembali kepada kesucian. Terima kasih Bapak Ibu yang bisa kami sampaikan. Wong wedoke senengane ngono kuwi Dede. Awalan dijake klewo-klewo. Bareng penak terus. Masa ngono tok? Urung apa-apa kok kepleh. Kono meneng tok kene munggah medhok nganti ngene nganti nglekar. Rumangsane ra kesel iki lho. Nggih mangke sanes wekdal dipelajengaken nggih Bapak Ibu nggih. Yang saya sampaikan bisa diterima? Cetha? Oke, nek cetha nggih monggo lah. Perkara mengke ngapunten Mbah Yayi, monggo ajeng nanggap nggih mboten napa-napa lah. Alah perkara rega mengke kena dirembuk to Mbah Yayi. Nggih.
Nggih niki kula tebih Bu. Saya perjalanan dari rumah itu ke sini 5 jam. Ini pun. Oh, pesawat. Napa enten mriki? Oh, pesawat. Dosa kowe. Kok numpak pesawat telepon ki lho. Apa ya nek balik numpak pesawat telepon ki lho. Nggih, pun ngoten Bapak Ibu, ada tutur kata saya yang kurang berkenan. Saestu ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Saya tidak ada maksud apapun. Saya berdakwah model seperti ini hanya sebagai gaya saya dalam berdakwah. Nggih, tidak ada maksud lain. Ngoten nggih, kalau memang ada salah dan kurangnya saya mohon. Nah, terima kasih. Kita tutup dengan bacaan doa.